Gimana, Mbah? Dapat berapa kotak? 2. Ndi? 2 kae. Iki. Lah terus sing kuning-kuning gua apa? Digawe engko. Tetep didhewekke ngono. Hobi gawe tape. Pohonge sing ngeki sapa? Kancine. Lah ndek pohon dhewe, Bu. Tuwa. Ya tas. Aku ya sing tuku ragi aku to, Ra. Hah? Ngono kuwi dianu, Bu, dituthuk. Gen lembut. Gen optimal to, ngerjek perongkolan kan rapi. Berapa hari gawe tape, Bu? 2 hari. Berarti Iki engko ta, terus sesuke. Sesuk cetuk. Besok. Kok pengajian, Ibu? Insyaallah. Iya. Ini tape, pembuatan tape Mbah Mawarni. Juragan tape gede-gede merah dicilik-cilik ki ngono, Bu. Kan gede kok. Kan gede. Wis tak coba. Terserah. Kan iku siji sak pok ngono wis blenek. Sing maem ya sapa to? Wis lemu-lemu. Aku ora lho ya. Aku lemu ning ora ya. Ya ibu dhewe kuwi sing maem. Tak pangan dhewe. Karo Mas Jimin. Mas Jimin maem yo. Seneng kok. Ning karo Mas Jimin kok ngelokke wong lemu. Seneng lemu.